Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Mak Channel, guys. Ceritane dino iki aku arep ngecek Sang David. Sang David lagi apa hari ini? Ken. Lagi apa, Ken? Ken, ayo nang mburi, Ken. Aku harus meluncur ke belakang dulu. Sang David lagi aktivitas apa hari ini? Nah, mulai masuk pintu gerbang. Nah, mau aku nyapu dhuwur, guys, yang bawah bagian Sang David. Nah, sekarang sudah kelihatan padang, guys. Mau ngajari David ngepel pakai alat gas. Nah, di manakah gerangan? Ya timbone iki kok njaba to, Bos? Yo geret kok ngarepe lawang kae. Kamu ngopyoke 2 kali ae, gak usah bolak-balik. Nah, biasanya Sang David itu ngepel pakai persan. Ini tangga mau wes, Bos. Apa? Ya harusnya itu ya dari tangga dulu, Bos. Ngono. Ya harusnya itu dari atas terus turun ke bawah. Iki ngelatih Sang David iki. Nah, tak latih gawe alat pel ya. Supaya gak meras-meresi tangane. Ya Pit yo. Nah, tapi timbone kok nang ngarep lawang wae, dukno geret. Iku sik jeplakane sing ning kidul iku nek sebelah iku lho. Lah ngono lho, Pit. Alon-alon. Awas putah iku engko aire. Biasane gawe timbo, guys. Hari ini dia pakai alat. Nah, ki mau wis bagianku, guys, di sini. Karo dhuwur kono. Ternyata Sang David bagian bawah. Kadang sih yo kerjasama, Ding. Nah, ngono. Dhuwur sik kae lho, guys, dhuwur. Dhuwur sik tangga kae lho. Kuwi mau leh nyapu wis tenan ora kuwi? Nggih. Ngisor meja kok sik ana kewan kuwi. Nah. Kayak sor meja-meja kayak mandori Sang David, guys. Oh. David nek dimandori menjadi grogi, guys. Dadi grogi bocahe. Nah. Bar ngepel kok terus wae lagi apa maneh? Ngopi ya, ngomong dhewe kopi. Waduh, ternyata bar ngepel ndekne ape ngopi, guys. Yo, harusnya kan bekerja dulu ya, Pit ya. Kerja dulu baru ngopi. Ngono ke sarapan urung kowe? Sangu. Sangu? Oh, ternyata dia bawa bekal. Lawoe apa, Pit? Tahu. Tahu goreng? Karo apa sambel? Sambel tomat? Gak nggo sayur. Aja nang sayur. Loh. Sayur itu nggak sehat, Bos. Yo harus kok yo harus pakai sayur nek mangan. Yo kawan mangan nggon aku karo jangan asem. Aku awan yo ijen jam 1 kok. Oh ngono. Wah, berarti kowe arep mangan ning Caruban kono kowe. Mesake to. Lah iya. Lho wong loro semane Caruban. Lah lara apa? Kancamu lara apa? Panas. Oh, panas. Maksudku gak tiba apa-apa ngono lho. Ora. Heeh. Iki kembange karek 2 pot, guys. Lah iya iki kau gunting piye. Nang dhuwur kono koyoke enak iki, Pit, gunting ketok iki. Sik nyar aku roh kok mau. Ya berarti ki kuwi ketoke. Ya engko tak
tak dukno nggo. Iki wingi wis tak sikati. bar disikate karo Sang David, guys. Dadi laranan reget-regetane wis nglothok kabeh. Laran apa lumut. Nah. Pawangmu kurang tangi. Ya urung lah. Masih pagi yo. Wis dadi kuwopyok neh terus mbok go munggah ke neng tangga ke. Salahe to ngono kuwi pertama kali itu harusnya dari tangga dulu. Yo. Oke, Yo ndak to, turun dulu dari atas turun ke bawah, guys. Jadi apa? Ora diidek-idek terus ngono. Mergo apa? Ana bekase sikil. Ngono, Bos. Nah. Jadi sesuk meneh nek wayahe ngepel saka tangga dhisik, yo. Nah, terus turun ke ruangan. Terus turun lagi neng kene. Ya biasanya sih tak pel tapi kingke di pel David. Di arep pelatihan. Nah, padha karo wong muter bor iki. Nah, engko nek mbok puter terus meh ku mutere kurang iku, kurang kering kuwi. Sing rada banter, guys. Iki parakne mengisor jeplakane wi. Iya. Nah, nek mara mendhuwur kuwi jenenge ngancing. Dadi wis nekane terlalu berat. Nah, memang aku gak teko cocoran kok. ngono. Wis ora usah mbok unggahno kuwi kuncine kuwi, ben nang ngisor wae. Nah, ngono, gak usah mbok nganu. Nah. Lah nggonamu apa? Awas, kowe nek gocek iku karo nganune. Karo danganane kuwi. Wis pi gawa munggahan sik, gone tangga sik kono cuthike kuwi lho maksudku. Iya. Heeh. Kuwi engko nek mbok cuwangking sebelah kuwi goleng akhire banyune. Heh? Plat setiap oke ya. Lah iya to, ya ben rada engko sik salahe to. Mangkane besok-besok meneh kowe nek ngepel dari tangga, terus turun ruangan, terakhir emperan kene. Engko sik sikilmu regetno, percuma to lah mu ngepel. Ben sik ben rada nganu sik. Engko dadi ana bekase. Nah. Ya wi, lha wingi nyapu kae taman ngono kae. Kucing tok. Mosok godhong-godhong ning kene guys mbok sapu kabeh. Endi? Ono? Sing ning sor wit-wit kuwi. Lah iku sing ning kerdus totoren iku apa, Pit? Awal kawis ning kono. Oh, maksudku kok kudanan ngono lho. Kok tak yukno bokong panas. Lah iya maksudnya kerdusnya sampai jebol wi isine apa ngono lho. Dina iki ngelatih Sang David aku, guys. Tak latih ndekne. Loh, walah biung, walah biung. Gua dok ngepring barang wayah ngetok Pit engko. Piye nak munggah? Ya engko karo aku nang kulon omah kono engko. Kabeh prenge sapa to iki? Prenge sapa? Ya prenge kidul tapi kan kudu mapras iki. Biasane nek mangklung rene ngene iki engko terus tak paprasi kok kulon omah kono. Mana didul kuwi? Oh. Engko karo aku engko maprasi. Iki murah ya iki. Murah 120 kok. 120. Lah nggonamu gak duwe ta? Cocoran aku cocoran ngisor iki lho. Walah, ngene iki jekan. Oh. Gak iso to ngepel. Oh. Ya malah enak toh ra ngepel. Ngepel aku witope. Lah ya kan cuma nyapu tok toh. Cuma nyapu tok disaponi. Nek keramikan kan kudu tiap hari ngepel. Nah, nek gak dipel kan ora ketok. Resik. Gosok aku mau rosi kene. Biasane iki alat ki tak tinggal nang kene. Lah iki wingenane tak go mulih nggo ngepel omahku Pit. Penake iki wingi. Heeh, lah mangkane iki engko delehno nang ndik musala kono. Ande udu ya? Sampeyan udu ya? Iya ya, andinge anu kono kuwi. Ngisore token listrik kuwi lho ngerti ora? Nah, nang kono. Nang kono kuwi wae.
Jane duwe loro, jane nggon aku, tapi sitoke wi sing ginyerane wi wis rada rusak. Indine. Sing iki lho, enek iki lho. Wi iki kan sangka besi, lah nek sing nang omah nggonku ke sangka atom, dadine pecah wisan. Makane terus iki tak gawa mulih, ya kadang Kepucah iki, Mbak. anu lunyu. Kurang cara mono kurang apa? Kurang seret. Dadi nek di nganu ucul dheke. Makane tak ganjel karo plastik. Nanti isolasi kena isolasi. Yo kudune. Jane ana ning kene isolasi jane. Atas itu gitu kata hois kan. Yo cik. Wes, arep mbok munggah besar garing. Terus Cek telas. Nah. Lengke kamar mandi wis mbok sek. nggung kok. Oh, bar ngopi, berarti ngopi dhisik engko mari ngene. Oh. Mari ngene ngopi, guys. Sekarang datangnya pagi, guys. Udah kira udah kayak David sekarang absennya pagi, 6:30 apa piro mau? sudah gitu ya. Nah, komah jam 6 apa nggih? Jam Sekarang kerjanya pagi dia. Mergo apa nek awan kuwi panasen deke. Mangkane isuk dekne ngono. Ya pinter guys areke. Ditata ngene-ngene manut alias menurut. Nah. Mergo wis paham deke. Peranah ya mengabdi ya. Ya mengabdi dia. Namanya orang mengabdi itu ya piye maneh. Ya ngono kuwi lah. Wis karena durasi sudah cukup, ndak usah panjang-panjang. Nah. Nek tak latih ngene iki jangan marah kamu. Biasa kok sing SMP guys, biasa. Nah, tak arahno kadang anu jangan marah. Ah biasa ngepes SMP Oh ngono, berarti wis nek sekolah barang ya dikon ngepel ta? Apa tau? Oh, ngono berarti wis biasa ya. Wis iso. Biasa, dadi iso wis paseh Ndek, wis paseh guys. Ya cukup sakmene wae. Terima kasih yang sudah menonton videoku hari ini. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.